wanci prayogi panjenenganipun Bobo Maryanto Ibu Sri Dami Pidalem Sidorejo RT setunggal RW Gangsa Penggung Boyolali kepareng netepi peranganing darmaning Sudarmo badhe miwuh putra marga siri tumanduk anak ayu waroro Novi Handayaningsih sarjana hukum ingkang kepareng nampi sandyajining polokrami lumantar Joko Bagus anak Mas Sofian Azalia Husain SSI MSc Jalutanoyo saking Bobo Munjayin SPD Ibu Sri Handayani Pidalem wonten Sidosari RT setunggal RW sekawan urut Sewu Ampel ingkang menika monggo minta sinugrahaning Gusti kang murbeng dumadi mugi tansah manggih ing kamulyan. Pinuji asmaning Gusti niwah linambaran raos tresna ingkang sumusuh wonten ing sanubaryantiku para tamu ingkang rumentah dumateng ingkang dawuh gamangku gati Bobo Maryanto Ibu Sri Dami keparenga juru laksitaning adicara samadhi marak matur dedapur ambuka laksitaning dharma niwah ambuka piwaraning paregyan tata cara siraman kanthi atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendhun ngasanipun sesepuh pinesepuh aji sepuh parang para kasepuhan ingkang hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautamen ingkang dahat pinundi para rawuh para lenggah ingkang paham bektu guluring budi lumantar sepasidu kasih mugi kepareng dumawah dhateng ruku kula nenggih krana wonten pamadyaning pandhapih parapatan wonten ing sonten menika paripaksa tiyang kula kumamantun ambantala rengga angklemah bengkah semula matur wonten ing ngarsantika sekalian nuhuni dawuh timpalanipun Kyai Panti Nyai Panti panjenengan Bobo Maryanto Ibu Sri Dami swaneng atur kula kinen ngaturaken diwara lempeng tata bacara nenggih siraman tumanduk anak ayu warara Novi Handayaningsih sarjana hukum namung saderengipun sumangga wonten keparengipun swawi kula dherekaken manungku puja hastawa puji astuti kunjuk dhateng Gusti Purbaningrat nenggih krana agung barokah sarta rahmatipun saengga mahanane wonten ing kalodhangan wanci menika panjenengan sadaya dalasan kula samitipun keperangaken pepanggihan kanthi wilujeng niskala ingkang sarta mugi lekasing sedya badhe lumadening tata bacara siraman purwa madya wasana lumampah kanthi prayogi tebih saking panggodha pangrencana kinantenan sesampi Sura Sudira jayaning kang ngarat suwuh prasta tekating ulah Darmastuti
Roncaning tata pacara ingkang nulya kababar wonten pamadyaning pandhapi parapatan ing wanci sonten menika ing antawisipun sepisan pambuka parantene ingkang angka kalih inggih kepareng tumapakipun pangetepaning BKTP mbuka tuwuhan pasang klopo gading pasang pantun ingkang nedya kasarira lumantar sang juru adat Minda Munawar parantene tata cara ingkang angka 3 calon pinarja putri mijil saking Panti Busana yun miyos dhateng pandhapi parapatan hangatane tata cara sungkeman parantene tata cara ingkang angka sekawan inggih anggrajek toya saking ingkang hamangku gatih kalih sasampunipun kalajengaken tata cara sungkeman calon pinarja putri tumandhuk dhateng para ingkang sumadyo kinaturan sungkem boga sajuga samanggih parantene tata cara ingkang angka 6 inggih kintun toya tata cara angka 7 inggih lung kinampen tirta ingkang sampun kaoplos kacampur saking Duta Perwitasari ingkang nedya kasari lumantar Bobo Sunarto menapa dene Ibu Tri Pujiati wontene tumapak tata cara angka 8 inggih kepareng prategesipun tata cara siraman ingkang ugi kasiaran kawitipun panggu dening bencanipun Ibu Juru Pangati Busana tata cara ingkang angka 7 inggih wudu Dwasuci angka sigra lumantar sang Juru Pangati Busana Angkrasuk Busana Mulas Wadana kalajengaken tata cara 11 niki Sadyan Dawet milang gunagaya anggenipun Sadyan Dawet dulangan parantene ingkang wekasan inggih nanem rikma tata cara ingkang angka gangsal 11 niki panutup ingkang menika para rawuh para lenggah Bapak Ibu sekalian swaliku dherekaken lenggah kanthi prayogi kanthi resmartipun kusaknita badhe lumadening tata pacara buka sajuga suwawi kula dherekaken sumangga nuwun. Inggih nyarengi purna ingkang kula ngaturaken rantaman katur wonten kersa panjenengan para tamu sampun tampi sasmita ubur rampe kang sarta bokarti kagem lamping tata cara siraman kepara sampun samapting kanthi sawijining karya ingkang menika sumangga pantaman ngati jur kang sembada katur wonten kersa panjenengan binabar tata cara sepisan pambuka ingkang menika sumangga kepareng kula dherekaken maos basmalah kaping sepisan wasan basmalah kapurwakan bismillahirrahmanirrahim kanthi hanyebat asmaning Gusti kang Maha Welas sarta Muasih mugi amin biwaran saking tata pacara paregyan tata cara siraman purwa madya wasana lumampah kanthi wilujeng niskala tumapak tata cara ingkang angka kalih nenggih pangetepan utawi pemasangan BKTP buka tuwuhan pasang klopo gading sasanes-sanesipun ingkang menika kepareng kabiwatu kanthi rerepen pangkur gedhong kuning. Singgah singgah kala singgah pansu minggah durga kala sumingkir singa
sirah singa suku singatan kasat mata tenggak singa wulu singa bau kabeh padha sumi neng telenging jala inggih pangetrepen tawi pemasangan ubur ampe winastan bleket buka tuwuhan ugi pasang klopo gading pasang pantun tawi pari kawak deli kawak karigen sang juru adat Ibu Minda Munawar buka sajuga sampun kababar lumantar sang pamanggugati nenggih senipun Bapak Maryanto Ibu Sridami lumampahkan di prayogi tepi saking panggoda sarta pangrencana nulya panjenenganipun Bapak Maryanto Ibu Sridami kakandhi tumedhak wonten sasana palenggahan. Nungkap tata cara ingkang ketiga nenggih kepareng badhe lumatinipun mijilipun calon pinarjo putri Diahayu Warara Novi Handayaningsih sarjana hukum lumantar pangapiting temanten calon pinarjo putri ingkang kepareng kababar lampeng tata cara namung saderengipun kababar manunggalaken tirta nenggih tirta saking sumber pitu dumados saking umbul temanten umbul nila umbul langse umbul janti umbul pengilon umbul asem umbul sedalem. Terus manunggal sumber pitu ingkang karigen kapratitsaken saking ingkang hamanggugati niki Bapak Maryanto Ibu Sridami lumampahaken diprayogi tetelo kepareng badhe kalajengaken tata cara sungkeman namung saderengipun sang calon temanten putri samangki kepareng mijil saking Pangti Busana nengga sasmita rampungipun Bapak Maryanto Ibu Sridami mratitaken anggenipun manunggalaken tirta saking sumber pitu ingkang kalajengipun sasampunipun kapundhut sawetawis pinadaning Bokor Kencana nenggih tirta ingkang sampun kacampur kaoplos sampun kepareng manunggal dados sajuga
Saksana samangke katuraken dhateng Duta Perwitosari Bobo Sunarto Ibu Tri Pujiati. Kadang-kadang Panjuruswara kepareng ngethek kanthi gending pangkur ngrenas. Lung tinampen tirta sumber tuk pitu disampun manunggal dados sajuga katambi Duta Perwitosari Bobo Sunarto Ibu Tri Pujiati saksana samapting gati saweging karya Ibu Minda Munawar kepareng sukses mito dumateng calon pinarya putri Diahayu Warana Pihandayaningsih sarjana hukum yoga kandi mijil saking Panti Busana lumebet wonten pandhapi parpatan yang ngadani sungkem dhateng para pinundi linangkung dhateng ingkang Sutarmo Sarimpit. Binuka wirani sasana Panti Busana lon-lonan anak ayu Warana Pihandayaningsih Isna lumaksana nyaketi lenggahnya para pinundi nyaket pepatan ingkang Sutarmo Sarimpit saksana samapting gati saweging karya anak ayu Warana Pihandayaningsih Esya kepareng matur wonten ngasanipun ingkang Sudarmo mangkono pangandika Aristu Manduk Bobo Maryanto Ibu Sritani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak lan Ibu ingkang kula tresnani lan mulyakaken, dinten menika wonten ngajengan Bapak lan Ibu kula bersimpuh nyuwun ridho, doa lan restu Bapak kalian Ibu. Bapak matur suwun kagem sedaya pengorbanan tenaga pangalih lan ulas asih ingkang boten nate Bapak etang kagem kula. Bapak ingkang tansah dados pelindung, penopang lan teladan kagem kula. Ibu kala bertanahipun kula. Doa-doa Ibu nderekaken saben lampah kula. Ibu tansah kantos maringaken kula tresna tanpa winantes. Bapak lan Ibu, dinten menika toya siraman menika sanes naming ngersakaken raga kula nanging ugi dados saksi menawi kula nyuwun pangapunten kangge sedaya kelepatan tembung-tembung lan tindak tanduk kelalaian kula dados putranipun Bapak kalian Ibu. Bapak lan Ibu, kedap malih kula badhe omah-omah. Kula badhe nindakaken peran lan tanggung jawab ingkang luwih agung. Sangu utami kula sanes naming kesiapan diri nanging ridho Bapak doa lan Ibu sedanten. Kula nyuwun doa Bapak dan Ibu supados kula saged dados garwa ingkang setya
garwa ingkang sabar lan saged dados hamba Allah ingkang tansah emut dhateng Allah Ta'ala. Sanadyan mangkeh kula sampun nggadhahi kaluwarga piyambak, kula nyuwun donga pangestu Bapak lan Ibu. Bapak, Ibu, restu Bapak lan Ibu inggih menika damel kegiatan paling ageng kagem kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupi nampi sungkemipun ingkang putra kepareng tumanggap dhateng aturipun kang putra nulya babar pangandika mangkono pangandika aris saking Bapa Muryanto sekalian garwa tumanduk anak Ayuwarana pihandayaning sin sarjana hukum. Ya Nduk, kowe tak dongake kowe anakku. Muga-muga lemu bebrayan besok tansah dikabulke ning kuwasa. Muga-muga apa panyuwunmu tansah kasembadan. Mugi-mugi Gusti Allah maringi dalan ingkang sak bener-benere. Akhir salam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangkono atur saking putra ugi tumanggap saking ingkang Sudarma Sarimbit saksana sigra sungkem hamari kelu yayah konjemping Bantala tangkeping astos membah ing jejengkukan lan sinartak ninging cipta sarta meneping kalbu saksana sigra ing ngelus-elus pamidanganing ingkang atmaja calon pinarya putri kebak rasa Sesu tresna apa to darunane jero sumengkem angus pepadanira ingkang ibu calon temanten putri hanetesaken punang waspa tumiba ing Bantala Cinandra Yayah Mutiara Rinunce karana inget marang purwaning Duksina nalika linareke ana ing jagat Padang inget marang ingkang ibu karana sembodo dadi papaning yoga brata kang lawase mawa candra dasa hari saksana lir gumanti irusna sungkem wonten pepadaning ingkang ibu ingkang kinarya papaning yoga brata nulya tan kantun anak Ayuwarana pihandayaning si Esya tumuli nyaket dhateng padanipun ingkang Sudarma tan beneh tangkeping astos membah ing jejengkukanan sinartan eninging cipta sarta meneping panggalih sungkem kula kunjuk Rama kula nyuwun pangestu tanpa beda calon pinarya putri ugi netesaken punang waspa karana enget marang purwaning Duksina enget marang ingkang Rama karana wus sembodo dadi lantaraning tumuwuh lan angukir jiwa raganira wiwit timur prapteng diwasa dungkap taca cara badhe kawengku dhateng ingkang garawa ingkang menika sungkeman tumanduk dhateng ingkang Sudarma Sarimbit Purna samangkih calon pinarya putri sinasmitan mandhap saking setinggil karigen sang juru adat Ninda Munawar Gilaju lajengaken tata cara sungkeman tumanduk dhateng para pinundi lakar kepareng badhe nyuwun barkasa pangestu. Kebak rasa Sesu tresna tupi ingkang Sudarma Sarimbit nampi sing suwanipun calon pinarya putri Nenggi ingkang temaja putri Dyah Ayuwarana pihandayaning sih sarjana hukum saksana sigra kakanthi kadherekaken nyaketi dhateng ingkang eyang ingkang sampun samapting gati sawigung karya nampi sungkemipun ingkang wayah terus saking ingkang lenggah kepara kanan nenggih ingkang eyang nenggih Ibu Sukira
saksana nyuwun idi palilah nyuwun donga pangestu tumanduk ingkang eyang. Mugi anggenipun anggep lumban wonten madyaning Brayan Agung nyarengi purbaning Gusti Kang Maha Nasa satemah pinesti dadi judune. Kebak rasa sesu tresna lir gumanti lerek mangiring ugi kepanyaketi dhateng lenggahipun ingkang eyang nenggih Ibu Sukami. Tanpa beda ugi anak Ayu Warana pihandayaning si Esya nyuwun niti palilah nyuwun donga pangestu dhateng ingkang eyang. Tan kantun ingkang eyang paring dawuh paring pangandika mugi nyarengi purbaning Gusti Kang murbeng dumati satemah saged jajak jujuk sembodo kang sinedya jumbuh kang kinayuh lestari kang kaudi lerek dhateng ingkang Ibu Herni tan kantun ugi paring donga pamuji donga pangestu tumanduk anak Ayu Warana pihandayaning si Esya pinjo kepareng hanyelemi lelumban oneng madyaning Brayan Agung mugi hinayuan dening Gusti Kang murbeng dumati satemah pinesti dados jatuh kramanipun alerek mangiring nulya tumanduk dhateng budinipun lenggih Ibu Ratemi tan kantun manunggal sedya sedaya ingkang dipun sungkemi kang dipun suwuni barakah pangestunipun mugi saged nyarengi purbaning Gusti Kang murbeng dumati satemah tumapak ing dinten benjang-enjang tata cara akad nikah alaju tata cara dhaup sang temanten saged lumampahkan diprayogi tepi saking panggodha kang sarta pangrencana kang wekasan Ibu Ning tan kantun kasuwunan barokah supangestunipun saking anak Ayu Warana pihandayaning si Esya tanpa beda donga pangestu mugi saged tumunja tumama tumus dhateng jiwangga calon pinarya putri Dyah Ayu Warana pihandayaning si sarjana hukum. Parantene sasampunipun alaju kakandhi dening ingkang Sudarma Sarimbit minggah ing Sitinggil minggah ing sasana pasiraman sasana ingkang sampun cumawis ingkang tinamtu nenggih sono siramaning calon pinarya putri Dyah Ayu Warana nopi handayaning sih sarjana hukum. Kanthi makaten samangke kepareng kapurwakan saking ingkang eyangipun nenggih Ibu Sukirah laju lon-lonan lumaksana nyaketi sasana pasiraman nyaketi tirta saking sumber tuk pitu ing sampun kaoblos niki saking umbul temanten umbul nilo umbul langse umbul janti umbul pengilon umbul asem umbul sedalem nyaketi wadaing tirta kendoko kinarya wadang tirta ubur rampe kinarya siraman jangkep samangki wadang toya sigra kapundhut saking ingkang yangipun nenggih Ibu Sukirah kasiramaken bibit pucuk ing rikma jojo miang suku bibit pucuk ing rikma jojo saha suku mengku surasa kang sayekti mugi saged sirna larut
sirna memala sirna sukerta kang tumanduk wonten ing jiwangga calon temanten Putri Diahayu Warana pihandayaning si SH jangkep Ibu Sukirah genyo kepareng pratitisaken tata cara siraman dumateng ingkang wayah samateng gati sawiking karya ingkang eyang nenggi Ibu Sukami kepareng jengkar saking sasana palenggahan tanpa beda kepareng laju tumuju dhateng sasana pasiraman satata lenggah Ibu Sukirah tan kantun sumusul Ibu Sukami keparenga minggah ing sasana pasiraman nyaketi Pendogo Bokor Kencana kinarya wadhaing tirta dumados saking sumber tuk pitu kapurwakan hamurwakani miwiti tata cara siraman tata cara sami kalian Ibu Sukirah genyo kepareng pratitisaken kasiramaken wiwit bojo ing rikma ing mustaka Jojo Myang Suku marambah kaping 3 ugi kapurwakan wiwit pucuk ing rikma nganti jejempuling padha tandha yekti ngicali sukerta kang tumanduk wonten ing jiwangga calon pinargya Putri Diahayu Warana pihandayaning si SH Purna tasih mintosih nugraning Gusti inggih tandha sih sutresnanipun ingkang eyang saksana sigra mandhap saking sasana pasiraman laju sameteng gati sawiking karya ringgi budinipun Ibu Harni badhe samapting gati sawiking karya jengkar saking sasana palenggahan minggah wonten sasana pasiraman tanpa beda kepareng nuju dhateng Bokor Kencana kinarya wadhaing tirta sumber tuk pitu ing sampun cinampuran Sekar Triwarna tanpa beda tata caranipun nenggih kepareng kasiramaken wiwit manginggil wiwit bojo ing rikma ngantos jojo tumapak ing pada marambah kaping 3 deniro pratitisaken tata cara siraman ugi mengku surasa kang sejati ugi sageta nyarengi purbaning Gusti kang murbeng dumadi satemah saged suci resik penggalihnya Purna deniro pratitisaken tata cara siraman Ibu Harni gya mandhap saking sasana pasiraman mulya lir gumanti Ibu Ratemi tan kantun ugi kepareng minggah anuju sasana pasiraman nyaketi Bokor Kencana kinarya wadhaing tirta sumber tuk pitu tanpa beda tata cara kasiramaken wiwit bojo ing rikma
jojo nyang suku kantos tumapak jejemboling padha Nirgumanti kantun ibuning ugi kepareng nderek jangkepi tata cara siraman tumanduk anak ayu warana pihandayaning sinis yen nyaketi sasana pasiraman ubur ampe sampun samapta Nulya tirta saking sumber tuk pitu kasiramaken wiwit pucuking rikma nganti jejemboling padha mengko surasa kang sayekti mugi saged suci resik penggalih nyadeniru kepareng marwakane lelumban oneng madyaning Brayana Agung telas tapis para pinundi saksana ingkang sudarma sarimbit nyaket dhateng sasana pasiraman kapurwaken saking Ibu Sri Dami marang badhe mratitasaken tata cara siraman tumanduk calon pinarja putri Diahayu Warana pihandayaning Sinisha tata caranipun sami kasiramaken wiwit pucuk ing rikma nganti jejemboling padha marambah kaping 3 sinartan mintos anugrahing Gusti kang murbeng dumati mugi saderengipun anak ayu warana pihandayaning Sinisha netepi lamping tata cara badhe ijab menapa dene panggih kanthi srana siraman pangajabing sedya mugi Gusti kang murbeng dumadi hangi cali sukerta kang tumanduk wonten ing jiwangga anak ayu warana pihandayaning Sinisha satemah bisa suci resik penggalih nyadeniru marwakane Brayana Agung ibarati kaya dene bayi kang katemben lair saking guwa garbane kang ibu sanadyan saguguting parambut tendarbe dosa lan lepat tan kantun Nirgumanti ingkang sudarma nenggih Bapa Maryanto ugi paring rerigen tata cara siraman ingkang salajengipun kepareng kababaran tata cara sesuci manawi ing tata cara agama Islam menika winastan wudu sesuci ing ajab hangi cali sukerta kang tumanduk wonten ing jiwa raganipun anak ayu warara nopi handayaning Sinisha eling anak ayu warana pihandayani Esha wiwit timur kagula wentah ing bangku pawiyatan lumawat margi ingkang anjuk ing kautamen tan kantun ugi kagula wentah wonten ing babagan perangan agami kanthi makaten lakar besus wasis anggenipun angetrepaken netepi tata cara syariat wudu tawi suci pangajabing sedya mugi hangi cali sukerta kang tumanduk wonten ing saranduning badan saryanipun calon pinarja putri satemah saged jajak jujug suci resik penggalihnya Puspurna tata cara wudu tawi sesuci saksana anuju mandhap saking sasana pasiraman kepareng amecah kendi kanthi
pangantikan. Ora mecah-mecah kendi nanging mecah pamori anakku Novi Handayaning Sih Esa durga mendak kala sumingkir durga mendak kala sumingkir durga mendak kala sumingkir pecah pamor kendi pecah sanalika pecah alhamdulillah pecah kang pun nang kendi dados prolapita pecahing pamor tumanduk calon binarya putri Dyah Warara Novi Handayaning Sih Esa satemah anggenipun badhe hanelemi samudraing Prayan Agung badhe winengkut dening ingkang kakung wiwit purwa madya wasana saged kababar kanthi wilujeng niskala tepi saking panggoda ingkang sarta pangkerjana saksana sigra kalajengaken tata cara tigas rikma inggih amagas amugut kang pun nang rikma kanggo suci arsik kapugut tigang perangan terus nyopurna adat tata cara saksamunipun amagas kang pun nang rikma nulya ingkang sudarma gyambopung dhateng calon pinargya putri Dyah Warara Novi Handayaning Sih Esa kabopong ta kagendong kakanthi lumebet wonten sasana pati busana nenggih wonten dalem pahargyan mandhap saking sasana pasiraman yo kabopong calon pinargya putri inggih anak ayu Warara Novi Handayaning Sih dhateng ingkang sudarma kakanthi manjing wonten dalem pahargyan iki sawetawis samanggih anak ayu Warara Novi Handayaning Sih Esa lumantar sang juru adat juru pangadi busana Mindah Munawar parangipun badhe kapratitasaken mulas madana angadi sarira saksana ingkang hamanggo gati Bapa Maryanto Ibu Sri Darmi ya miyos saking dalem paregyan nuju dhateng sasara pasadyan istingarah kepareng mbabar tata cara sadyan dawet ingkang menika kadang-kadang sound system keparenga angungelaken tekan tetengara dawet ayu samapta ing gati sabeking karya Ibu Sri Darmi sekalian Bapa Maryanto tumapak wonten sasana pasadyan dawet para rawuh samangke saged nyaket dhateng sasana pasadyan dawet ninggih sadyanipun Ibu Sri Darmi dhatwaton gantosipun arta nika saking pecahan kreweng
Kanthi menika mangkono pangandika saking Bapak Maryanto, Ibu Sridani. Yes. Dapat, monggo. Dapat. Dawate Bu Sridami. Nggo, dapat seger. Ben laris, nggo. Dapat. Nggo, dapat ketan. Nggo, dapat. Nggo, tuku dapat. Dawete, nggo, dapat ketan iki. Dapat. Ben diparingi laris, nggo. Laris, dapat ketan. Nggo, dapat. Nggo, dawete. Ben diparingi laris, dawete. Nggo. Dapat. Nggo, dawete. Nglarisi, ben diparingi, nggo, paringi laris, gampang, nggo. Dapat. Nggo, dapat. Mbak Wiwi rada akeh kuwi, ben diparingi murah wae. Dapat. Walah Mbak Mer. Dawete Mbak. Dapat. Monggo. Dapat. Cocok karo hawane ya, monggo. Oh, dawete anget iki. Dawet.
Monggo ingkang dereng mundhut dawet tasih kathah monggo kepareng nyaket dhateng sasana pasadéan nenggih dagangan saking Ibu Sri Dami. Bilih dados srana anggenipun kepareng badhe netepi peranganing darmaning sepuh Biwada Putra Marjasiwi tumanduk anak Ayu Warara Nopi handayaning si Isha kepareng tumapak dinten benjang-enjang kababar lamping tata cara ijab syuhud dawuh pingsang temanten ingganipun babar kabetan saged kepara cekap ngajeng turah wingking temah barokah saking pangestunipun para rawuh sedaya. Monggo tukang sone saged tukang son shooting monggo yo saking kanca-kanca vendor Pamungkas Project saking Minda Munawar Ndaru dekorasi Rakai foto Wildan Narga monggo sedaya saged lumadi nyaket dhateng sasana pasadéanipun Ibu Sri Dami mundhut dawetipun nyengkuyung anggenipun kepareng kagungan hajat mala kramakaken ingkang atmaja temanten sarimbit saged lumampah kanthi prayogi tebih saking panggoda pangrencana.
Inggih sasampunipun semangke kacekap anggenipun Satyan Dawet nulya samangke kepareng badhe milang gunagaya anggenipun Satyan Dawet saking Bapak Maryanto Ibu Sridami namung kewala nenggo sasmita kepareng badhe rampungipun Ibu Juru Pangati Busana juru adat saking Minda Munawar nggih kepareng mulas wadana ngabdi sarira tumandu calon pinarya putri Diahayu Warara Novi Handayaningsih SH Bebili sekedap malih sampun purna ingkang menika samangke para kanca kepareng nyamatakaken kepareng babar tata cara ingkang sampun rinancang inggih sampun suwun tentang sampai sasmito tampi sasmito saking kadang-kadang vindur para sampun purna dene mulas wadana angadi sarira tumanduk anak ayu Warara Novi Handayaningsih SH lumantar sang juru adat Minda Munawar kang menika kepareng lumadi mijilipun anak ayu Warara Novi Handayaningsih SH sarangan kalian sang juru adat Minda Munawar suku bareng sama pengganti sabiken karyo sasono anggenipun badhe milang gunagaya anggenipun Ibu Sridami Satyan Dawet ingkang kadharaken panjenenganipun Bapak Maryanto ingkang menika monggo santi mugi manggih rahayu dateng son sistem netekanti ladrang mugi rahayu. Pepetanipun Ibu Sridami kondur saking peken ninggih sasana pasadyan Dawet saksana siglo maksana lon-lonan sarimbitan kaliyan ingkang garwa kondur dhateng dalem pargian erosna tumapak wonten dalem pargian nulya samangke Ibu Sridami walaka babar pangandika wawan atur dhateng Bapak Maryanto menapa dene ingkang atmaja calon pinarya putri ingkang magayutan kaliyan anggenipun Satyan Dawet tartamtu kewala kasil tawi kathas gedheipun anggenipun sami Satyan Dawet saksana nyaketi lenggahnya calon atmaja temanten putri Diahayu Warara Novi Handayaningsih sarjana hukum laju samangke Ibu Sridami kawiyos ing pangandika badhe mileng gunakaya anggenipun Satyan Dawet mangkono pangandikanipun ingkang hamanggugati Yes.
Muga-muga ben diparingi lancar, Nduk. Anakku ngopi. Iki duwite bisa tak go Mas munggah masa depan. Muga-muga ben tansah diparingi lancar, tansah Pikantuk pinten? 7M 8 9 10 11 12M 13M 14M 15M 16M 18M 19M 20M 21 22M 24M. Ampun, matur nuwun. Alhamdulillah. Mugi berkah barokah. Awit saking barokah anggenipun setiap dawet. Mugi dados sasrana dados sababiyah anggenipun babar kabetan. Wiwit wanci menika ngantos tumapak ijab sang temanten. Laju dawuhipun sang temanten anggenipun ambabar kabetan saged kepara cekap ngajeng turah wingking barokah saking pangestunipun para ingkang kepangrawuh. Ingkang kalajengipun samaten gati saking karya uga rampe kasamektakaken dening juru pangrigen nggih kapraktesaken tata cara dulangan. Pinastan dulangan ingkang wekasan krana sasampunipun titi wanci menika kawengku dening ingkang garwa mesthinipun beneh kalian padatan duk nalika taksih timur ingkang ibu mboten badhe ndulang dhateng ingkang atmaja ingkang sekedhap malih badhe winengku dening ingkang kakung mila winastan dulangan ingkang wekasan. Yen nyarengi korban ing Gusti satemah tumurning rejeki tumanduk ingkang hamanggo gati Bapak Maryanto Ibu Sri Dami satemah saged murakabi piguna tumanduk dhateng putra wayah pinanggung ingkang kepareng binuja krami anak ayu warara nopi handayaningsih sarjana hukum. Yelir gumanti ingkang Sudarma tangkantun ugi kepareng badhe paring dulangan kang wekasan kali ingkang pungkasan tumanduk ingkang Atmaja Putri namung saderengipun pinaringan unjukan tirta wening mengko surasa kang sayekti murih riwes nyanggebyur wonten tengah-tenging Brayan Agung samubarang kang arsa linamparan penenging cipta linambaran penenging cipta kang sarta meneping kalbu hingga kang tinemu hayu hayem kang sarta hangayomi lir gumanti kang Sudarma nggih Bapak Maryanto piparing dulangan dhateng putrinipun nggih jajanan pasar mugi saged barokah jajanan pasar peparing saking ingkang Sudarma. Dados sasrana saged jajak jujuk anggenipun kepareng nyelemi samudraning Brayan Agung hinayuan dening Gusti kang Maha Nasa satemah durga mendak kala sumingkir durga mendak kala sumingkir
durga mendak kala sumingkir hayu hayu rahayu rahayu kang sami pinanggih. Inggih tata cara dolanan sampun purna samangke kadang-kadang sound system iki keparenga ngambali anggungelaken netekan te tengara ladrang mugi rahayu malih labet samangke kepareng kapratitasaken tata cara tanem rikma. Tata cara tanem rikma samangke karigen sang pamangku gati panjenenganipun Bapak Maryanto Ibu Sri Dami mapan wonten sasana ingkang sampun pinilih. Saksana sigra mandhap saking sasana palenggahan Bapak Maryanto hanganti ingkang garwa nenggih Ibu Sri Dami hanganti uburampe nenggih rikma saking calon pinarja sarimbit ingkang sampun pinadan. Sigra katanem ing madyaning plataran sinartan mintos nugraning Gusti kang murubeng dumadi mugi calon pinarja sarimbit anggenipun kepareng nyelemi wonten ing samudraning Prayan Agung hinayantini Gusti Kang Maha Nasa satemasa kejajak jujuk sembodo kang sinedya rahayu kang kinemu lestari kang kaudi Baraya Agung saking Bapak Maryanto Ibu Sri Dami ing wanci menika ngantos tumapak salajengipun tansah manggih kayuwanan karahayan kabagyan kamulyan purna tata cara nanem rikma saksana sigra lon-lonan lumaksana anuju sasana pakajangan nyaketi lenggahnya ingkang atmaja calon temanten putri Diahayu Warara Novi Handayaningsih sarjana hukum. Para rawuh pur lenggah paring darmastuti linangkung ingkang hamangku gati panjenenganipun Bapak Maryanto Ibu Sri Dami dalasan para kula wangsa lekas hingga pungkas lampeng tata cara siraman tumanduk anak ayu Warara Novi Handayaningsih sarjana hukum saged kababar kepara saged lumampahkan diprayogi tebih saking panggodha sarta pangkerjana kula ingkang kepareng nderekaken lampeng tata upacara siraman mlenggono dhateng sakathing kekilapan ingkang mapan ing bab samukawis tiyang kula namung saged matur jeneng silawabder kalen sesonderan apuran ping mbok pilih wonten lepat kula wekasan ngatur monggo sami mamuji sasanti jaya jaya wijayanti rahayu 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 kang sami pinanggih. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.